Faslun fi furudil wundu'i wa huwa utai wundu bidhamil wawi kelawan domah wawuni fil asyhari ing dalam kaul kang masyhur iku ismun nama aran lil fi'li maring penggawean. Wa huwa utawi bidhamil wawi iku al muradu kang den karepake huna ing dalam kene pembahasan. Wa bi fathil wawi lan kelawan fathai wawu ai wawdu iku ismun nama lima maring perkara yutawaddo kang den gawe wundu apa bihima. Wa yastamilan mengku apa al awalu dawuh kang pertama ibdhamil wawi mengku ala furudin ing atase pira-pira kefarduan wa sunanin lan pira-pira kesunahan. Wa zakara nutur sinten al musannifu ke musannaf nutur al furudo ing pira-pira kefarduan fi qoulihi ing dalem dawuh kiai musannaf. Untuk pembahasan kali ini kita membahas tentang wudhu. Kemarin kita sudah membahas tentang siwak, toharoh, dan kali ini kita masuk kategori wudhu. Jadi lafadz dari wudhu atau wudhu itu secara bahasa, secara harfiah di sini ada perbedaan. Yang pertama wudhu yang dikendaki adalah ismun lil fi'li, mulai dari membasuh tangan, berkumur dan semuanya sampai membasuh kaki ini yang dikendaki dari kemusonet. Kalau menggunakan redaksi al-wawdu bi fathil wawi ini adalah lima utawaddu bihi, artinya adalah airnya. Pentingnya wudhu seakan kita memang diwajibkan untuk mengetahui yang difardukan dalam wudhu itu apa saja. Apakah semuanya yang kita lakukan setiap hari ini masuk kategori wudhu atau tidak? Artinya fardunya atau kesunahannya. Wa furudul wudhu'i utai pira-pira fardune wudhu iku sitatu asya'a ana 6 pira-pira suci. Ahaduha utawi salah sijine sitatu asya' iku an-niyatun niat. Wa haqiqatuha utawi haqiqate niat syar'an ing dalam cara syara' iku qasdu syai'i nejo suwiji-wiji oleh nejo muktaronan halid dan barengi bi fi'lihi kelawan penggaweane syai'. Fa in taraha mongko lamun ngendhe-ngendhe sapa wong anhu sangka sek sumia mongko den arane apa sek diarani azman ing azm. Jadi fardunya wudhu jumlahnya itu ada 6. Cuma ada 6, berarti nanti ketika kita melakukan wudhu baik nanti yang masuk berkumur atau membasuh telapak tangan ini apakah masuk kategori fardu atau tidak? Yang pasti yang pertama adalah niat. Nah, niat itu qasdu syai' muktaronan bi fi'lihi, melakukan sesuatu menyengaja atau qasdu di dalam hati yang disertakan dengan pekerjaan. Ini namanya an-niat. Sehingga pentingnya niat kita harus bisa mengetahui ini kadarnya masuk niat atau azm. Wa takun lan ono apa an-niyatun niat. Ono iku ing ghusli awali juz'in ing dalam nalikane mbasuh kawitane juz minal wajhi sangka wajah. Nah, berarti pertama yang menjadikan kewajiban fardunya wudhu ini adalah ketika mau membasuh permulaannya wajah, juz dari wajah. Ini harus bersamaan dengan niat. Bersamaan dengan niat. Kalau kita mengacu pada hadis-hadis Nabi tentang pentingnya wudhu, sehingga dawuhnya Nabi niku mantawandu alis sholati fa ahsana al wudhu'a thumma qoma ila sholati fa innahu yakhruju min khati'atihi kayomi waladathu ummuhu. Ini pentingnya wudhu. Barang siapa yang wudhu untuk melakukan sholat tapi wudhunya itu fa'asana al-wudhu asuma qoma ila sholati, ketika dia wudhu terus melakukan sholat wudhunya ini benar-benar fa'asan, disempurnakan wudhunya, fa'innahu yakhruju min khati'atihi, dosa-dosanya ini akan lebur, hilang sebagaimana kayaumi waladathu ummuhu. Sebagaimana kita baru dilahirkan. Tapi sebagian redaksi memang ada yang mengatakan dosa-dosa yang hilang ketika kita wudhu ini dosa-dosa yang kecil, dosa-dosa yang tidak sampai dosanya dosa akbar.
Sampai Nabi menyatakan man nama ala wudu'in fa'at rokahu al maut fitil kalailati fahuwa indaulai syahidun. Ketika kita mau tidur, ini keutamaan wudhu dulu kita sampaikan. Ternyata barang siapa yang tidur dalam keadaan ala wudu'in, dalam keadaan kita dalam keadaan wudhu, fa'at rokahu al maut, ternyata Allah sudah menghendaki kita untuk dipanggilnya, karena kita tidak tahu kapan kita akan meninggal dalam keadaan apapun. Ternyata kalau kita mau tidur dalam keadaan suci, fahuwa indallahi syahidun, ketika diminta oleh Allah Subhanahu wa taala untuk menghadap, kita dianggap mati dalam keadaan syahid. Kita ambil satu hadis lagi diriwayatkan oleh Abi Hurairah. Qala sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, inna ummati ya'tuna yaumal qiyamati hurran muhajjilina min astaril wudu. Faman istata'a minkum falyaf'al. Ternyata besok di hari akhir itu manusia semuanya dibangkitkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Umat-umatnya Nabi itu ada yang datang dalam keadaan apa? Hurran muhajjilina min astaril wudu. Wajah, tangannya, sikile dalam keadaan mencorong, dalam keadaan bersinar ketika dibangunkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ternyata dampak dari apa? Bisa membuat cahaya dari tangan, muka dan kaki. Ternyata min asaril wudu. Min asaril wudu ini faman istata'a minkum falyaf'al. Tapi wudu yang benar-benar fa'ahsana. Napa? Disempurnaake. Kita teruskan untuk pembahasan tentang niat tadi. Wa takunu anat inda ghusli awali juz'in minal wajhi. Ay muktaronatan tegese den barengi bidzalikal juz'i kelawan mengkono-mengkono juz. La bijami'i ora kelawan sekabehane juz. Wala bimalan ora kelawan perkara qablahu ing dalem sadurunge mah. Wala bimalan ora kelawan perkara ba'dahu ing dalem sause mah. Fayan wi mengko niat sapa al-mutawaddi wong kang wudu oleh niat ing dalem selima ing dalem nalikane basuh perkara zukira kang tentu terapa mah, oleh niat raf'a hadatsin ing ngilangi hadas min ahdatsihi sanga pira-pira hadase muhdis. Jadi sing dipun arani niat niku nalikane pas wudu. Niki sing pertama hukum fardhu ya, hukum fardhu. Ketika kita apa, kalau biasanya kita membasuh tangan, berkumur, membasuh hidung, itu semuanya belum masuk kategori apa fardhunya wudu. Itu bagian dari kesunahan, nanti pembahasan di belakang. Tapi ketika kita mau membasuh wajah, pas membasuh wajahnya ini permulaan ini harus di dalam hati ini qasdu syai'in, qasdu syai' muktaronan bi fi'lihi. Krentek ning jero ati nek napa wudu. Pas bareng mbasuh kawitane jus wajahnya dipun basah. La bi jami'i wala bima qablahu wala bima ba'dahu. Oleh mbasuh niki napa ora kok nalikane pas wis rampung lagi niat mboten, utawa sadurunge banyu nempel ning jero pipi niku nawaitul wudu ali rafil hadasil asghari fardhu lillahi ta'ala. Niku mboten, tapi pas napa? Pas basuh air teng muka ning jero ati niku qasdu krentek ning jero ati napa? Niat raf'a hadasin. Lha Pak nek napa niku nek nawaitul wudu li rafil hadasi diwaca sadurunge pripun? Lah, kita harus bisa membedakan antara lafdhu niat sama niat. Kalau lafdhu niat itu apa yang kita ucapkan, dari nawaitul wudu ali rafil hadasil asghari fardhu lillahi ta'ala, niku hukume sunnah. Melafadzkan itu namanya lafdhu niat. Itu melafadzkan hukume sunnah. Lah, ketika pas napa? Pas basuh wajah niku ning jero ati jenenge niat iku qasdu syai' muktaronan bi fi'lihi niku dikrenteke ning jero ati sing dibarengake kalian apa? Penggawean. Nah niku dipun arani niat. Jadi hukum lafdhu niate niku hukumnya sunnah. Kita melafadzkan seperti usolli fardhul maghribi sa'ar rakaat. Itu hukumnya juga apa? Pas lafdhu niatnya itu sunnah yang menjadi wajib adalah qasdu syai' nalikane pas takbir
mengucapkan a ning jero ati krentek lan apa niat salat sama dengan wudu. La bi jami'i wala bima qablahu wala bima ba'dahu. Dan niatnya mutawadhi mau ingda ghuslimal dzukira raf'a hadatsin. Harus ada niat apa? Raf'a hadasan mi ahdasi utawa niatnya mboten raf'a hadasin. Istibahata muftakirin. Amprih kewenange wong kang butuh ila wudu'in maring wudu boleh. Au yanwi utawa niat sapa wong fardhul wudu'i ing fardune wudu niat fardhu wudu boleh angsa sah. Utawa niat awil wudu'i faqat niat wudu tok. Awit toharo niat toharo anil hadasi. Sah. Fa ilam yakul anil hadasi mongko lamun orang ngucap sapa wong anil hadasi sang hadas lagi ketika cuma niat yang toharo anil hadasi sah tapi nek cuma anil apa toharo tok lam yasihha mongko rasa apa wudu. Fa idza nawa lan ing dalem nalikane niat sapa wong maing perkara tabaru kang den iktibar apa mamin hadin niat sangka iki-ikilah pira-pira niat wa syarakalan nyekutake utawa barengake sapa man ma'ahu ing dalem sertane ikilah ma niat-niat tanawudhu fin ing niat bebersih au tabarutun utawa adem-adem soha mangsa apa wudune wong. Ketika kita wudu ditambahi syaraka ma'ahu niat tanawudhu niat karo nama bersih-bersih utawa kanggo ben awake adem soha wudu sah-sah wae. Wasani utawi kang kaping pindho iku ghuslu jami'il wajhi. Mbasuh sekabehane wajah. Jadi pertama tadi ada 6. Yang pertama napa niat tok niku bagian dari fardhunya wudu. Sing nomor kali ghuslu jami'il wajhi. Mbasuh sekabehane wajah. Wajah niki kunwa basuh kabeh wahdahu. Tulan ing dalam dawane marupan perkara bena mana biti sya'ri rasi ing dalam antarane tetukulane rambut desirah goliban ing dalam kaprai wa akhiril lihya ini lan akhire uang atau dahan loro. Nah artinya mulai tukul-tukule rambut sangka napa bathuk niki muter sampai tekan dahang wahuma iku al-almani balung loro alazani kang yambutu kang tukul alihima ing atase al-almani apa al-asnanu untuk al-sufla kang bawah. Nah, puteran sangkana wajah niki semuanya harus dibasuh. Ya jatami dadi kumpul apa muqaddimuhuma ngarep-ngarepe al-azani. Fi dzaqani ing dalem dagu, ya ning dagune niki wa muakhirihima lan akhire lihya ini utawa al-dhamma ini. Fil uduni ing dalam kuping sampai tekan apa samping niki kuping niki wahdahu halis wijine udun arundon ing dalam malange iku mah perkara benal udune ing dalam antarane kuping loro dari samping antarane kuping sampai tekan kuping wa idza kanalan ing dalam nalikane ana alal wajhi ing atase wajah apa sya'run rambut khafifun kang tipis au kasifun utawa ketel wajib mongko wajib apa isol ma'i nemekake banyu ilahi maring sya'ar ma'al basyarati ing dalam sertane kulit alati kang tahu kang tetep ing dalam sak ngisore sya'ar. Lah nalikane ana tiyang niku ning jero ning bagian wajah niku ana rambut-rambuté mulai rambut napa mawon sing ana teng wajahe seseorang maka wajib isol ma' maka wajib untuk diakhiri air ma'al basyarati sampai kulit-kulite seneng ngisore rambut iku nggih wajib dipun basuh. Wa amma lihyatur rajuli anapun utawi jenggote wong lanang al-kasifati kang ketel bi alam yaro kelawan gambarane ing entuk ora ningali sapa al-mukhatabu wong kang den omongi basyarataha ing kulite lihya min khilaliha sangka sela-selane lihya fayakfi mongko cukup apa ghuslu dohiriha mbasuh dohiri lihya. Lah ketika ada seorang laki-laki yang punya lihyah jenggote kuandel ngoten nggih napa sampai kuandel al-kasifah wong sing dijak omong teng ngarepe niku ora iso ningali basyarataha kulite ora ketok ketutupan apa jenggot banget kandele. Nah ini cukup fayak fi ghuslu dhahirihi. Cukup cuma mbasuh secara dhahiri.
Namun lanang ora sampai di rambutnya di menibuannya sampai kangilan mboten, tapi secara untuk tok. Lagi beda kalian tiang wadon bi khilafati bi khilafil khafifati kelawan bedani jenggot kang arang-arang. Dan arang-arang wahya utawi khafifah iku ma perkara ya kang ningali sapa al mukhatab wong kang denjak omong basyarataha ing kulite khafifah. Berbeda dengan apa nek jenggote niku arang-arang ya ora terlalu kuandel ketel ngoten nggih. Dan iki fayajibu mongko wajib apa isolul ma'i nemekake banyu li basyaratiha maring kulite liha. Wa bi khilafi lihatil mar'atin lan kelawan bedani jenggote wong wedok. Loh ternyata wong wedok ana sing duwe jenggot. Ya kadang naldir longko tapi iso mamani kok onten. Wa khungsalan wong wandu. Fayajibu mongko wajib apa isolul ma'i nemekake banyu li basyaratihi maring kulit-kulite apa liha. Ya imro'ah karo unsa. Dan ana wedok duweni napa nggadahi jenggot kuandel ngoten. Ana jenggote pokoke jenggote wedok utawa unsa wandu. Lah niki wajib isolul ma'li basyaratiha. Kulite kudu wajib ke tekanan banyu walau kasifan senajan kuat telah ya wajib. Sebabnya napa? Sebabnya wedok jarang ana sing duweni jenggot semacam iku, maka hukumnya tetap kewajiban dibasuh kulit-kulit. Wala butalan tan ora kena ora ay wajib ma'a ghusli wajhi ing dalam sertane mbasuh wajah min ghusli juz'in sangka mbasuh juz min ar-ra'si sangka sirah warqbati wa man perkara tahtal dakoni wasali suta kaping 3 iku ghuslul yadaini mbasuh tangan loro ilal mirfaqaini maring temeka sikut loro. Yang ketiga ghuslul yadaini mbasuh tangan loro ilal mirfaqaini. Jadi ini hukum-hukum yang wajib nih. Jadi nanti bisa dibedakan seumpamane kok wudhu kecepet-cepet atau wudhune banyu sithik ya diambil-ambil sing wajib. Basuh tangan loro sampai tekan mirfaqain sikut. Fa ilam yakun mongko lamun ora ana lahu keduwe. Iku lahu keduwe napa man apa mirfaqain sikut loro. Oh tu bira mongko den kira-kira apa qadruhu maka dari mirfaqain ini kok ora duwe sikut ya wis dikira-kira takane renceng ngono nggih. Kira-kira kadare tekan sikut iku ndi ngoten. Wa yajiban wajib apa ghuslu mbasuh perkara alal yadaini ing atase tangan loro min sya'rin sangga rambut wasil atin lan uji-uji wa usbu'in lan triti zaidatin kang tambah wa adhafira lan pira-pira kuku. Apa wae sing wonten teng tangan iki teng yadaini mulai napa rambut uji-uji utawa driji sing tambah kadang wonten driji niku ora cuma 5 tapi 6. Wah niku renjang kula niku wonten driji 6. Lho ini wajib dibasuh nggih. Wajib lan wajib apa izalatu ma ngilangi perkara tahtahakan tetep ing dalem sak ngisore andhofir. Iki sing rada bahaya biasane kadang kuku niku ruwet ngoten nggih bar kerja utawa napa jarang dipotong. Kuku niku tak dadi satir napa dadi penghalang ana regete. Iki bahaya, banyu ora sampai tekan napa kulit ora tekan kuku. Lah iki ndadekake gak sae napa wudu. Jadi wajibu izalatu matah tahamin wasakhin yamna'u kang nyegah apa ma usulal ma'i ing tumekane banyu ilahi maring andhofir apa maring basar ma. Jadi ana reget sing ning sore kuku sing iso nyegah tekane banyu. Nah iki bahaya, harus diilangi dulu. Sampai satu keterangan iku bloboke awak dhewe nalika napa tangi turu ketika bangun tidur ternyata di sini ada napa ning jero ning samping ning wajah niku banget kuandeli blobok. Ketika kita wudu kok iku ijek kandil iku kan air gak bisa masuk, harus diilangi dhisik. Warobi utai kang kaping 4 iku mashul ba'dir ra'si. Yang nomor 4 adalah mengusap sebagian min dzakarin wa unsa au khumsa. Maksudnya pripun? Au mashu ba'di sya'rin min hadir ra'si. Basuh sebagian rambut sing wonten teng sirah. Nah ini mboten basuh nggih, ngusap sebagian rambut sing wonten teng sirah. Ya, harus dibedakan. Ternyata ketika yang pertama tadi basuh wajah, basuh tangan, niki ngusap sebagiane rambut sing wonten teng sirah.
Wala tata ayah lan ora dadi tertentu apa aliyatu tangan lil masih maring ngusap. Dari ngusape ora kudu nganggo tangan dhewe mboten. Bal ya juzu balik wenang apa mashu bi khirqatin kawan apa pipah to kain wa ghairi hanan saliyane khirqah. Lah, sing nomor 4 ini mengusap sebagian rambut yang ada di kepala, baik itu oleh mengusap dengan menggunakan khirqah. Artinya kain nggak harus tangan, ngusap tok angsal. Ini perbedaan antara Imam Syafi'i, Imam Malik, Imam Hanafi nantinya apa? Nek ngusape Imam Syafi'i yang penting satu rambut tok dipun usap niku pun sah. Walau nggo salah membasuh sapa wong ra'sahu ing siraiman badala masliha hale dadi gantine ngusape syar jaza mengko menang apa masuk. Walau wando Allah menyelahake sapa wong yadahu ing tangane wong alma belulata kang den telesi walam yuharik lan ora ngubah-ngubahake sapa man ha ing mablulah yat sing mablulah jaza mengko menang apa masuk. Sampai hukum napa mashu di sini tangan yang basah. Ketika kita wudu setelah membasuh muka terus tangan kita ambil air yang basah langsung kita letakkan di kepala tok ora lam yuharrik ora diobah-obahke iku pun hukumin apa sah. Wal khamisu utai kaping 5 iku ghuslur rijlaini basuh sikil loro ilal ka'baini maring temeka kolok loro. Lam yakun ora ana apa al sapa al mutawandi wong kang untu iku labisan nganggo lil khufaini maring muzah loro. Fa ing kana moko lamun ana sapa man iku labisuhuma. Fa ing kana moko lamun ana apa labisuhuma. Wong kang nganggo khufaini wajib mengko wajib alih ing atas man apa mashul khufaini musam muzah loro. Nanti pembahasan muzah ada di bagian akhir. Langsung kita masuk ke yang terakhir wasa disuutai kang kaping 6 iku atartibu tertib fil wudu'i ing dalem untuk alama ing atase perkara ai al wajhi alladzi kang zakarna kang nutur sapa kita ing alladzi